apa kelas? Gempur iki rokok legar kowe ning ndi? Nggone ning ndi? Kalau ning mburi percuma ndek Satpol PP koyo ngene iki. Di depan sendiri, bener. Oh iya. Maju di depan. Iya, maju di depan Om. Iya. Wis, Cek. Siap, Pak. Langsung lonceng masalah apa, Cek? Ditangkap aja, Pak. Bener. Apa? Lah nek bakul koyo ngene ya apa? Ditangkap aja, Pak. Dihukum. Dihukum. Oh iya bener pas. Cek. Ya, Pak. Wis belum sama siapa lu sampe? Didol, Pak. Wis mangan tek kok Pak Ugas kok diapane apa Pak Ugas botol. Pak Ugas kebodol. Nyapa? Kok wayangku kok iso jebles terus. Lah nyapa? Bayar. Kowe omong apa? Bahasa ini. Oh iya iya. Sampeyan niku dadi pemimpin sing sikat lho, Pak. Siap. Balas dendam. Padam. Enak tak?